Maqalah 301. La tataraqqab furuqal akhyar fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu fi ma huwa muqimuka fihi. Janganlah engkau menunda-nunda amal baik karena menantikan selesainya perintang-perintang yang ada di dalam hati. Karena sesungguhnya yang demikian itu dapat memutusmu dari muraqabah kepada Allah di tempat yang telah Allah tempatkan dirimu di dalam tempat tersebut. Niki makalah 301. Sadare yang bahas masalah makalah 301 niki enten makalah sing mirip kalih makalah niki. Nggih punika makalah 26. Ihalatuka al-a'mal ala wujudil faraghi min ru'unatin nafs. Menunda amal karena menantikan waktu yang kosong itu merupakan bentuk kebodohan jiwa. Makalah 301 kalih makalah 26 niku sami-sami bahas tentang nunda-nunda amal. Sami-sami bahas tentang nunda-nunda amal. Cuman bentene yen makalah 26 niku lebih condong dateng nunda-nunda amal. Makalah 26 niku lebih condong nunda-nunda amal disebabkan keranten kesibukan-kesibukan anggota tubuh, kesibukannya anggota lahiriah. Misal contoh tiang sibuk dagang, sibuk nyambut damel, padat aktivitasnya anggota tubuh sibuk ngurusin iki, sibuk ngurusin niku, kathah sing diurus, akhirnya tiang niki mboten sempat ibadah. Ajeng ibadah nunda-nunda, engko ae sik ngenteni aku wis bebas teko kesibukan-kesibukanku. Dan niku. Makalah 26 niku condong nunda-nunda amal disebabkan keranten anggota tubuhe sibuk dengan perkawis-perkawis duniawi. Sedangkan makalah 301 niki niku menunda-nunda amal disebabkan keranten hatine sing sibuk, hatine sumpek, hatine sibuk mikirin niki, mikirin niku, kathah sing dipikir, akhirnya nunda-nunda amal. Engko ae ngenteni atiku wis tenang baru aku ngamal. Niku bentene. Sami-sami nunda amal. Sami-sami nunda amal, cuman makalah 26 niku condong dateng kesibukan-kesibukan lahir ya sehingga nunda amal, sedangkan makalah 301 niku nunda-nunda amal disebabkan keranten atine sing sibuk. Sibuk mikirin iki, mikirin niku, akhirnya engko ae lah atiku wis tenang baru ibadah, mekaten. Intinya makalah 26. Intinya makalah 26 niku review sekedik bahas flashback rumiyin. Intinya makalah 26 niku ketika anggota tubuh kita niki disibukkan kalian urusan-urusan duniawi, kita dilarang untuk nunda-nunda amal. Senajan aktivitas kita niki napa anggota tubuh kita, jasad kita disibukkan kalian urusan-urusan duniawi, kita tetap diperintah untuk meluangkan waktu damel ibadah. Boten angsal semoyo. Misal sibuk dagang, dagangane laris, engko ae ngenteni urusanku mari. Aku saiki sibuk ngurusi iki, ngurusi barang-barang sing keluar masuk. Engko ae lah wis nganggur baru aku ibadah. Engko ae, saiki aku engko ae ibadahe, engko ae tahajudane, engko ae istihoshahe. Saiki aku sik sibuk ngurusi tugas, tugasku akeh, ngurusi iki, tugas iki, tugas iki, tugas iki. Cara ibadah saiki percuma, gak iso istiqomah. Lah niki dilarang. Teng makalah pundi makalah 26 hal kados ngaten niki dilarang. Dan hal niki niku menunjukkan kebodohan jiwa. Kok saged menunjukkan kebodohan jiwa? Karena tiang-tiang sing menunda amal dengan alasan menantikan waktu yang kosong. Bisa jadi di masa yang akan datang tiang niku mboten menemukan waktu yang kosong, tapi justru menemukan kesibukan-kesibukan sing langkung kathah, sehingga tambah sibuk, tambah mboten sempat ibadah. Sehingga mati dalam keadaan rugi, bangkrut, mboten gadah celengan pahala ngoten. Utawi saged ugi tiang sing nunda-nunda amal keranten menantikan waktu sing kosong, sebelum tiang niki menemukan waktu yang kosong, sebelum tiang niki menantikan waktu yang nganggur, tiang niki sampun kedisian mati. Akhirnya mboten sempat ngamal, akhirnya nyesel mangke teng akhirat mangke. Ngaten. Sesibuk apapun intine, sesibuk apapun kita, sesibuk apapun anggota tubuh kita ngurusi urusan duniawi, kita tetap diutus untuk menyempatkan diri beribadah dateng Allah Subhanahu wa taala, mboten angsal nunda-nunda. Ya. Memang kata saya kita niki lah sibuk, sedang sibuk urusan-urusan duniawi, koyo-koyo ibadah niku abot, normal ibadah sunnah. Koyo-koyo urusan sing kita urus mboten kenging ditinggal. Tapi kenyataannya ketika kita sakit, kenyataannya niku semua ditinggal, saged ditinggal. Niki nunjukaken jatose sesibuk apapun kita niki saged. Meluangkan waktu damel ibadah. Cuman permasalahane mboten entene rasa rindu tentang Pangeran sehingga males anggene ibadah. Dan niku makulah 26. Perbedaan makulah 26 kalih makulah 3 setunggal mengenai nunda-nunda amal. Saniki makulah 3 setunggal. لا تترقب أيها المريد فروخ الأغيار الواردة على قلبك وهي ظلمات تحدث فيه تحول بينه وبين شهود المولى والحضور معه. Wahai murid, janganlah engkau beramal menunggu selesainya perintang-perintang yang datang pada hatimu, yaitu berupa kegelapan yang ada di dalam hati, yang mana perintang-perintang tersebut bisa menghalangimu untuk bermusyahadah kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan menghalangimu untuk hudur bersama Allah Subhanahu wa taala. فإن ذلك يقطعك عن وجود المراقبة له فيما هو مقيمك فيه من الأعمال التي تتوصل بها إليه. Sesungguhnya yang demikian itu menunda-nunda amal karena menantikan hilangnya perintang-perintang, hilangnya kerisauan-kerisauan duniawi, itu dapat memutuskanmu dari muraqabah kepada Allah di tempat yang telah Allah tempatkan untuk dirimu, yaitu berupa amal-amal soleh yang bisa mengantarkan dirimu wusul kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Intinya teman mriki, untuk mendekat dateng Allah Subhanahu wa taala kita mboten perlu napa, menantikan bersih hati kita saking kerisauan-kerisauan duniawi. Mboten perlu kok sik aku ibadah. Ati saiki atiku sik sumpek, sik sering napa, sik sumpek mikiri urusan iki, sik mari tukaran karo tonggo, mantun tukaran kalih rencang, sik sumpek atiku. Engko ibadah. Saiki ibadah percuma, gak iso khusuk misalnya kan. Mboten perlu kados ngaten. Dilarang teng mriki kados mekaten niku dilarang. Enten kalane menungso niku nunda-nunda amal kados kala wau. Enten kalane menungso niku nunda-nunda amal disebabkan karena kesibukan anggota tubuhe. Lan enten kalane juga menungso niku nunda-nunda amal disebabkan karena kesibukan hatine, risau mikiri urusan-urusan duniawi, sumpek mikiri permasalahan-permasalahan duniawi. Lan kedua-duanya niku mboten dibenarkan untuk menunda-nunda amal. Tetap kedah ya napa sibuk apapun tetap kedah beramal. Terus mriki wau dijelaskan فإن ذلك يقطعك عن وجود المراقبة له فيما هو مقيمك فيه. Nunda-nunda amal niku nggih saged menyebabkan seorang niku terputus saking muraqabah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bahkan saged terputus, memutus seorang hamba saking beramal baik. Ingkang pundi amal niku saged mengantarkan orang tersebut usul kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Terus ingkang leres ya napa, ketika seseorang niku hati ini dirisaukan oleh urusan-urusan duniawi? Dan mriki dijelaskan فالمطلوب منك المواظبة على ما أنت فيه ومراقبة المولى في ذلك. ولا تستعجل بما يريده على قلبك من ظلمة أو نور. Maka yang dituntut darimu adalah gigih menjalani apa yang sedang kamu jalani dan disertai dengan muraqabah kepada Allah pada apa-apa yang sedang kamu jalani. Dan kamu tidak disibukkan dengan sesuatu yang Allah datangkan pada hatimu berupa kegelapan atau nur. Intinya teng mriki kita dituntut dateng kita nggih punika tetap menjalani nopo sing kita jalani. Yang profesi kita, apapun profesi kita, monggo kita jalani dengan biasanya. Profesi ini dagang nggih, tetap dagang, disertai bukan sekedar dagang tapi disertai kalian muraqabah dateng Allah Subhanahu wa taala, merasa diawasi kalian Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dagang tapi karena merasa diawasi kalian Allah mboten wantun curang. Sehingga dagangnya jujur. Tapi nopo profesi-profesi lintune tetap dijalani dengan sebagaimana mestinya, disertai kalian muraqabah dateng Allah Subhanahu wa taala. Profesi ini santri nggih dijalani lan disertai kalian muraqabah sehingga merasa diawasi kalian Allah, sehingga dados santri ingkang mampu menjalankan kewajiban-kewajibane, saged takdim dateng guru lan mboten khianat dateng guru, mboten khianat dateng ilmu. Lan teng kondisi apapun kedah muraqabah, intine ngoten lah. Dan kondisi ramai nggih kedah muraqabah, sehingga ketika berada dalam keadaan ramai, senajan jasad tentang keramaian, dirine niku mboten napa nggih, mboten katut saking suasana, tetap emut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten lalai saking Allah Subhanahu wa taala. Teng keadaan sepi nggih tetep kedah muraqabah, sehingga senajan teng keadaan sepi tiyang niku tetep mboten wantun maksiat karena merasa ditingali kalian Allah Subhanahu wa taala. Utawi kados keterangan kala wingi teng makalah 300, ما من نفس تبديه إلا وله قدر فيك يمضيه. Tidaklah suatu nafas itu terlepas darimu kecuali di situ ada takdir Allah yang berlaku pada dirimu. Ingkang pundi kalian Syekh Abu Abbas Al-Mursi teng mriku dijelasaken keadaan seorang hamba niku enten sekawan. Keadaan seorang hamba niku enten sekawan nggih punika yen boten nikmat mongko musibah, yen boten taat mongko maksiat. Ingkang pundi sekawan keadaan iki kedah kita laksanakan kalian muraqabah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang niku napa namine angsal nikmat, mongko nggih kedah muraqabah dhateng Allah Subhanahu wa taala sehingga mensyukuri nikmat niku lan menggunakan nikmat niku sebaik mungkin damel taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Saged dahar disyukuri, alhamdulillah saged dahar. Organ tubuh berfungsi dengan sempurna. Saged napa? Saged ngunjuk lan saged napa lintune, nikmat-nikmat lintune niku disyukuri. Ketika mengalami musibah nggih kedah muraqabah dhateng Allah sehingga dados tiyang ingkang sabar lan nyuwun pitulungan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditakdir taat, mongko nggih kedah muraqabah dhateng Allah Subhanahu wa taala sehingga menjalankan ketaatan niku kalian sungguh-sungguh lan boten dulinan. Lan nggih mensyukuri ketaatan niku. Mensyukuri ketaatan niku. Keranten alhamdulillah kan patut disyukuri niku, saged taatnya patut disyukuri. Alhamdulillah lesan kita sing sering maksiat, sing sering ghibah, sing sering nyakiti perasaan tiyang lintu tasik ditakdir kalian Allah saged dzikir, saged ngucap la ilaha illallah. Lesan kita sing sering maksiat, lesan kita sing sering napa? Ghibah, sering nyakiti tiyang lintu tasik ditakdir saged maos sholawat, saged sholat dhateng Kanjeng Nabi. Ini kan patut disyukuri tenanan. Empun nyukuri lak namung angsal yatra, lak angsal yatra ngucap alhamdulillah, tapi masalah ibadah pun nate mensyukuri niku. Padahal urusan ibadah niku sing langkung patut untuk disyukuri. Ketika berada pada kemaksiatan nggih kedah muraqabah dhateng Allah dalam artian isin, ketika maksiat isin dhateng Allah sehingga cepet-cepet tobat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pokok intinya tentang tiap keadaan apapun kita kedah muraqabah dhateng Allah Subhanahu wa taala, teng kondisi apapun tetap kedah beramal baik, boten angsal nunda-nunda. Bagaimanapun kondisi hati kita, sesumpek apapun kondisi kita, kita tetap kedah beramal baik, tetap ibadah, tetap ngaji, tetap istighosa, tetap sholat. Ya. Boten angsal, oh engko ae ibadah, engko ae sholat, engko ae ngaji, engko ae istighosa. Saiki hatiku sik sumpek, sik gelisah, gak nyekel dhuwit. Wae. Lah wis nyekel dhuwit baru aku ibadah ngoten. Boten angsal ngoten. Justru ibadah niku bakalan dados obat kesumpekan kita. Justru ibadah niku bakalan dados obat kesumpekan kita. Dzikir saged ngobati kesumpekan hati. Kados keterangan teng surat Ar-Ra'd niku. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Hanya dengan dzikir hati bisa tenang. Salat itu nggih saged nenangaken hati. Kados hadis Kanjeng Nabi nate ngendikan tentang sahabat Bilal, "يا بلال أرحني بالصلاة." Wahai Bilal, istirahatkan aku dengan salat. Terus istirahat Kanjeng Nabi lan para sahabat, tiang-tiang mukmin niku kalian salat. Ngaos niku nggih saged menenangkan hati. Keranten niku pengaosan pengajian niku nggih disebut kalian majelis roha, majelis roha. Keterangan niki istilahnya kalau semerep saking anu majelis-majelis siapa biasanya namanya majelis roha ngoten. Roha niku berasal saking bahasa Arab. Roha, راحة, maknane niku istirahat. Nah, jatose ngaos niki istirahat. Nah, niki kados sakniki nih. Terus wajar lah ngaos niki kata sing tilem niki wajar. Roha, istirahat. Roha niku masih istirahat. Terus wajar. Napa? Tapi sejatose sing dimaksud roha, istirahat mriku. راحة, ngaos niku roha. Niku istirahat batin, istirahat pikiran saking melepaskan. Beban-beban hati, beban-beban pikiran saking urusan-urusan duniawi. Sehingga hati ini ayem, hati ini istirahat. Tapi kan ayemnya hati niku ngeresep sampai meripat nih. Terus nggih wajar. Terus napa malih? Lah, keranten napa? Keranten ngaos niki keranten ngaos niku roha, keranten ngaos niku rohatun, ngaos niku istirahat. Terus kita nih mboten saged bayangaken yok nopo kesele tiyang sing urip teng donya dengan permasalahan-permasalahan yang begitu banyak, tapi dia mboten purun ngaos. Dia mboten purun ngaos. Urip teng donya, yok nopo kesele tiyang sing urip teng donya mirengaken komentar-komentar tiyang, ngadepi kedzalimane tiyang lintuh dateng kita, ningali tiyang tukaran, tiyang hujat-hujatan, tiyang pisu-pisuan. Ngoten tiyang kita ngalami kesusahan. Mboten nyekel yatra lan sak tunggalane. Terus mboten purun ngaos. Yo nopo sumpekene, yo nopo saged bayangaken. Terus dengan ngaji, dengan kita ngaos niku batin kita niku istirahat. Sehingga saged ayem malih, saged tentrem malih. Niku terus pentingnya ngaos kados ngoten. Terus ngaos niku kebutuhan. Ngaos niku kebutuhan buat senes keranten, oh, aku cita-citaku duduk dadi ustad, duduk dadi kiai. Aku gak butuh ngaji senes ngoten. Tapi ngaos niku istirahat. Ngaos niku istirahat. Ngaos niku istirahat, butuh hati kita niku butuh ngaos, butuh kesane boten sumpek, boten stres, niku butuh istirahat. Nggih punika kalian ngaos niki. Terus untung-untungnya kita yang ditakdir kalian Allah purun ngaos niki untung-untung wajib disyukuri teman. Wajib disyukuri saestu. Nggih, intine makalah niki niku melarang kita untuk nunda-nunda amal keranten menantikan waktu yang kosong. Terus dijelaskan tentang mriki pundi pun dilajengaken. Walau qala fa inna dzalika yaqta'u amma huwa muqimuka fihi lakana aula. Dan jikalau beliau Mbah Musonef Syekh Ibnu Athaillah itu berucap, sesungguhnya yang demikian itu dapat memutus dirimu dari apa yang telah Allah tempatkan dirimu di dalamnya, maka itu lebih utama. Maksudnya makalah niki, ucapan niki, niki merupakan bentuk kritik Syekh Asy-Syarqawi dateng beliau Syekh Ibnu Athaillah. Andaikan terus Syekh Asy-Syarqawi, andaikan beliau Syekh Ibnu Athaillah itu makolahnya itu hanya sebatas mengucap fa inna dzalika yaqta'uka amma huwa muqimuka fihi tok, kados mekaten tok, mboten kados sing niki, sing kados asline, maka menurut beliau Syekh Asy-Syarqawi itu lebih utama mekaten. Kritiknya Syekh Asy-Syarqawi dateng Syekh Ibnu Athaillah. Wa wajhu kaunihi qadi'an anna nafsaka tusawwilu laka wa taqulu law kunta min ahli iradah lama waradat hadhil akhyar alaika ma kathrati ibadatika. Pundi? Dan menunda-nunda amal itu bisa memutus dirimu dari beramal baik karena sesungguhnya nafsu itu menipumu dengan berucap, jikalau kamu itu termasuk golongan ahli iroda, golongan yang dikehendaki oleh Allah, maka kerisauan-kerisauan dunia itu tidak akan datang pada hatimu. Apalagi disertai dengan ibadahmu yang banyak. Niku ditipu kados mekaten. Keranten nafsu niku bisiki kados mekaten, fayastaghilu qalbuka bihadzil wasawisi. Maka hati ini niku was-was. Hati ini sibuk dengan was-wase sing ditimbulkan karena nafsu kalau wau. Sehingga sibuk kalian niku akhirnya malas ibadah. Wa rubbama sawalat laka ar-ruju'a amma anta qasiduhu. Wa tarkal a'mal as-solihah. Dan terkadang pula nafsu itu membujukmu untuk membatalkan apa yang kamu tuju. Aja yang melakukan amal baik dibujuk supados mboten sios. Dan dibujuk juga agar meninggalkan amal-amal baik. Niku. Wa sababu hadhil aghyar ghaliban ma yaridu alaika min akdari dunya wa dzalika amrun la budda minhu. Penyebab-penyebab kerisauan-kerisauan yang datang pada hati niku umumnya disebabkan dari kotoran-kotoran dunia. Kita hati kita niki risau, mikiraken niki, mikiraken niku, gelisah niku penyebabnya umumnya niku disebabkan keranten kekotoran-kotoran dunia. Wa dzalika amrun la budda minhu, dan perkara tersebut itu pasti dialami oleh murid. Tentunya kerisauan dunia niku pasti nate kita alami. Keranten namine kita hidup teng dunya niku sedikit banyak pasti ngalami kerisauan-kerisauan kehidupan dunia. Wonten. Pun. Iki dilaksanakan. Bismillahirrahmanirrahim. Walidha lan krana arek iki lah labudda. Kala ngendika sinten bayi musannaf ing pangendikan la tastaghrib wuku al akdar ila akhir. La tastaghrib, aja nganggep aneh sapa sira. Wuku al akdari ing tumibane pira-pira reget. Al mujibati kang natrapi lil akhyari maring pira-pira sakliyane Allah. Balil akhyaru balik utawi akhyar sakliyane Allah fi dzatiha ing dalam zati akhyar iku akdarun pira-pira reget. Ma dumta ing dalam selagine langgeng sapa sira fi hadid dari ing dalam ikilah dunya. Fa innaha karena sak temene ikilah hadid dar iku ma abrozat ora nglahirake apa hadid dar illa ma kejaba ing perkara silaina huwa kang utawi ma iku mustahiqu wasbiha ngehaki sifate hadid dar. Wa wajibun aqdiha lan wajibe sifate hadid dar. Ay wasbiha tegese sifate hadid dar. Al mustahiqi kang ngehaki. Wa na'tiha lan sifate hadid dar al wajibi kang wajib. Ay lazimi tegese mesti. Famin daruriyatiha mongko iku tetep setengah saking pamestene hadid dar. Wujudul makarihi utawi wujude pira-pira perkara kang den sengiti. Wal masyaqi lan perkara kang mayahake. Fiha ing dalem hadid dar. Wa sayati lan bakal teko apa at-tanbihu pepiling. Wa sayati lan bakal teko apa tanbihu pepiling ala hikmatin ing atase hikmah, ala hikmati dzalika ing atase hikmah mengkon-mengkon wukul akdar fi qaulihi kelawan dawune Mbah musannaf rupane wa inna ma ja'alaha mahallan lil akhyar wa ma'danan liwuqu'il akdar. Wa inna ma ja'alaha lan angin mestine ndadekake sinten Allah ha ing hadid dar mahallan ing panggonan lil akhyari maring pira-pira saliyane Allah. Wa ma'danan lan dadi sumber liwuqu'il akdari maring tumibone pira-pira reget. Tashidan krana nyengitake laka maring sira fiha ing dalem hadid dar. Wa min kalami Ja'far Shadiq lan iku tetep setengah saking dawuhe Al Imam Ja'far Shadiq radhiyallahu an, radhiyallahu mugi-mugi paring tambah ridho sinten Allah Gusti Allah anhu saking Al Imam Ja'far Shadiq rupane dawuh man talaba ma lam yukhlaq ila akhir. Man utawi sapane wong iku talaba lamun murih sapa man ma ing perkara silai ma lam yukhlaq kang ora den ciptakake apa ma at'aba mongko mayahake sapa man mayahake nafsahu ing awak dhewe ne man walam yurzaq lan ora den apa namanya rezekeni sapa man ing ma Kila den takonake den tangletake lahu maring Al Imam Ja'far Shadiq apa wa madzaka wa malan iku apa wa malan niku napa zaka utawi mengkono-mengkono lam yukhlaq. Qala jawab sinten Al Imam Ja'far Shadiq ing jawaban arrahatu fid dunya ya iku kepenak ing dalam dunya. Arrahatu utawi kepenak fid dunya ing dalam dunya. Fayanbaghi mongko prayoga lil muridi keduwe murid as-shadiqi kang temen-temen apa alla yaltafita yen to ora noleh sapa murid lidzalika mari mengkono-mengkono arahatu fid dunya wa yajidalan temen-temen sapa murid fisairi ing dalem lumaku hatta tatlu'an sehingga yen to mlethek alaihi ing atase murid apa syamsul ma'rifati srengenge ma'rifat. Fayan mahia mongko dadi lebur anhu saking murid apa wujudul akhyari wujude pira-pira sakliyane Allah. Wujude sak liyane Allah. Wa tazulu lan gingsir anhu saking murid opal akdaru pira-pira reget bimusyahadatil azizi kelawan nyekseni zat kang maha mulya al-Ghafari tur zat kang maha ngapura. Bismillahirrahmanirrahim atasipun Bismillahirrahmanirrahim la tastaghribu fal aqdar al-mujiwatu lil akhyar balil akhyaru fi dzatiha aqdarun. Janganlah kamu merasa heran atas terjadinya kerusuhan-kerusuhan, kekotoran-kekotoran yang terjadi di dunia. Dunia itu zatiahnya, sifat aslinya itu kotor. Ma dumta fi hadiddar. Janganlah kamu merasa heran atas terjadinya kerusuhan-kerusuhan di dunia selagi kamu masih hidup di dunia. Fa innaha ma'abrazat illa ma huwa mustahiq wasbiha wa wajibun na'tiha. Sesungguhnya tidaklah dunia itu melahirkan, tidaklah dunia itu memunculkan sesuatu kecuali sesuatu yang memang sesuai dengan sifat aslinya dan sifat wajibnya. Ay wasbiha al-mustahiqi wa na'tiha al-wajibi, yakni hak sifatnya, hak sifat dunia dan sifat wajibnya dunia. Ay lazimi tegese kang mesti, yakni sifat wajib. Terus saya memiliki beliau Mbah Musonef Syekh Ibnu Athaillah ngendikan memperingatkan kita datang mengimutaken kita sedaya mboten usah heran lak teng donya niki kata masalah, mboten usah heran lak kita hidup teng donya niki ngadepi banyak ujian, banyak masalah, mboten usah heran. Kelanten memang sifat asli dunia niku memang kados nganten, memang kotor kata permasalahan. Justru lak dunia niku ayam-ayam ae, mongko niku justru mengherankan. Kelanten mboten sesuai kalian sifat asli dunia sing penuh permasalahan. Terus langsung malih mboten usah heran lak kata masalah teng dunya. Kelanten sifat asli dunya terus nganten. Wonten. Terus sesuatu yang pasti dimunculkan, yang pasti ditimbulkan oleh dunia, nggih punika perkara-perkara yang dibenci dan perkara-perkara yang melelahkan. Kados keterangan tentang ini sesuai kalian keterangan wonten teng Syarih Ali nomor 2 teng tengah niku jalallahu taala ad-dunya daru fitnatin wa ibtila'in. Allah jadikan dunia itu adalah tempat fitnah dan tempat ujian. Apapun bentuknya, entah niku musibah maupun nikmat, niku semua merupakan ujian. Kenikmatan niku nggih ujian, musibah niku nggih ujian, sami-sami ujiane. Wa sayati at-tanbihu ala hikmatid dzalik, dan bakal datang peringatan tentang hikmah akan terjadinya permasalahan-permasalahan di dunia ini. Biqaulihi, dengan ucapannya, dengan dawuhnya Mbah Musannaf yang berbunyi wa inna ma ja'alaha mahallan lil akhyar wa ma'danan li wuqu'il aqdar tasyidan laka fiha. Hikmah napa? Hikmah dunia niki diciptakan penuh permasalahan. Di antara salah satu hikmah nggih punika niki, Allah jadikan dunia itu tempat kerusuhan dan tempat sumber dari terjadinya kekeruhan-kekeruhan itu supaya kamu zuhud terhadap dunia. Allah tetesaken dunia niku penuh permasalahan, penuh kasus, penuh problem niku supados kita niki zuhud datang dunia. Sesuai kalian daune Syekh Ibnu tentang makalah itu, tidaklah takdir Allah itu terlepas dari kasih sayang Allah. Tidak ada takdir Allah yang terlepas dari sifat kasih sayang dan kelembutan Allah. Dalam artian sedangkan takdir Allah itu mengandung kasih sayang dan kelembutan Allah. Di antaranya niki, dunia diciptakan penuh permasalahan, kasih sayang Allah niku supados kita niki zuhud terhadap dunia sehingga kita niki mboten lalai dhateng Allah lan mboten lalai dhateng kehidupan akhirat. Sehingga kita saged beramal, ngatang-ngatangan amal sehingga kita mangke bahagia wonten teng akhirat. Amin. Terus dilajengaken, dan di antara ucapannya Al-Imam Ja'far Shadiq, beliau pernah berkata, barang siapa seseorang itu mencari sesuatu yang tidak diciptakan, man talaba ma lam yukhlaq at'aba nafsahu wa lam yurzaq, dan Barang siapa seorang itu mencari sesuatu yang tidak diciptakan, maka orang tersebut telah melelahkan dirinya sendiri. Dan orang tersebut tidak diberi atas perkara yang dicarinya. Sinten tiyang sing mencari sesuatu sing boten diciptakan. Sesuatu niku boten diciptakan, tapi digoleki kalih tiyang niki. Mongko tiyang niku sampun melelahkan dirine. Ditangletaken dari Al-Imam Ja'far Shadiq, "Wa ma dzaka?" Perkara napa niku sing boten diciptakan? Beliau jawab, "Ar-rohatu fid dunya." Nggih punika ketentraman di dunia. Ketentraman di dunia niku mboten diciptakan. Terus saya dari Al-Imam Ja'far Shadiq niku, barang siapa mencari sesuatu yang tidak diciptakan, nggih punika ketentraman dunia, maka dia telah melelahkan dirinya sendiri. Namanya dunia ini mesti kathah masalah ya. Cara ayem niku nggih sementara. Tentram niku sementara, maka niku ngeten masalah malih, masalah malih. Enten malih dawuhipun ulama, jikalau ada ketentraman di dalam dunia, maka itu harus dibayar dengan mahal. Jika ada kenyamanan di dunia, maka itu harus dibayar dengan mahal. Pengen tedanan eco kedah mengeluarkan gocek yang mahal. Padahal golek duit yang angel, ditedo rasane mek bertahan 5-10 menit. Ngoten niku nggih ambyar malih. Terus dilajengaken pundi-pun. Fa yanbaghi lil murid as-sadiq alla yaltafita lidzalik wa yajidda fi sayri hatta tatlu'a alaihi syamsul ma'rifat fayannahiya anhu wujudul aghyar wa tazulu anhu al-aqdar bi musyahadatil aziz al-ghaffar. Maka sepatutnya bagi seorang murid yang bersungguh-sungguh, hendaknya dia tidak menoleh terhadap kenyamanan-kenyamanan dunia. Hendaknya seorang murid itu bersungguh-sungguh di dalam perjalanannya sampai terbit matahari makrifat, sehingga leburlah sesuatu selain Allah, sehingga leburlah kerisauan-kerisauan duniawi dan hilanglah kerisauan-kerisauan duniawi tersebut dengan memandang zat yang maha mulia dan zat yang maha pengampun. Ini harus teman. Tugas kita bagi seorang salik ini sudah fokus dalam perjalanan suluk kita dalam Allah Subhanahu wa taala. Intinya terus dawuh, ad-dunya masra'atul akhirah. Dunia itu adalah ladang akhirat, tempat bercocok tanam untuk negeri akhirat. Namanya bercocok tanam niku nggih kepanasan, nggih susah, nggih kesel. Terus jenengan sak niki niku ngecor niku kepanasan. Tapi semangat. Insyaallah berbuah kemuliaan teng akhirat mangke. Amin. Nggih jenengan niku pemburu pahala. Masyaallah jenengan. Wae ngecor niku ngantos rapet sofin, ngantos rapet. Saking semangate. Dan mugi-mugi niku saged mbetohi kemuliaan damel kita lan tiang-tiang keluarga-keluarga kita. Amin. Amin. Allahumma amin. Mawon pun waktu istirahat jenengan dicicil. Ya niku mawon saking kula kata kula nanti pangapunten, mugi-mugi kita manfaat. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Man ana man ana kaifa ma hum kuntum kaifa ma man.